Tepangaken, kula Deswita Dwi Nuraini saking kelas tunggal 12/4 absen 7. Sekar Mojopat Dendeng Gula Laras Lendra Padat Sanga. Lamun sira angge guru kaki Amelia manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kang roh ing hukum kang ibadah lan kang mirangi syukur oleh wong tapa ingkang wos amangka tan mikir paweweh ing kian iku pantes sira duranana kaki sartane kawruh